Pengen mau apa karo bojoku? Terus maksudnya apa selama ini kayak ngono kuwi? Nang buriku kayak ngono iki maksudnya apa? Kowe butuh duit. Kowe butuh duit makanya kowe njaluki duit bojoku kayak ngono kuwi. Nggak pernah jaluk, oke. Kowe nggak pernah jaluk. Jenenge wong wedok ya. Lek kowe ora nanggapi, ora mungkin Pak Dendi arep nerusne niate. Terus sebutan apa yang pantas saya sematkan untuk Mbak Nila Nilala, Mbak Nila teman baik saya ini? Sebutan apa? Onte, cukup enggak? Butuhmu duit tak karo bojoku? Kilo duit. Kilo duit. Ki, duit. Ki, duit. Ki, butuhmu karo bojoku duit. Nah, duit. Panganan. Kena kuwi mbok gawe omah. Omah tipe kaya WM-mu, oh iso. Ki, duit. Ki, duit. Nah, silahkan. Silahkan. Nah, ini janda ya. Janda ndak duwe isin. Nah, duit. Ki. Nah, duit. Kurang. Nah, iki lho duit. Kowe nek ngomong duit aku akeh. Aku nih duit aku akeh. Duit Pak Dendi akeh. Ya. Tapi kuwi aku sing golek ya. Dengan keringat kita berdua, tanpa ada aku Pak Dendi ndak iso. Ndak iso kok penake mentung duit 5 juta, 10 juta, 15 juta. Nah, duit ki lho. Unjuk kuwi kena mbok gitu ku omah kena